untuk tidak mencintai Kanjeng Nabi. Keranten napa nggih? Keranten kecintaane Kanjeng Nabi ning umate niku luar biasa. Tapi Nabi ku bener-bener rak ridho, ya. Rak ridho, ora legu lek sampai ono umate mlebu neraka. Leres Kanjeng Nabi ora ridho, ora legu, urung ora bakal puas yen sampai jeng ono salah siji umate sing jek ono ning jero neraka. Dadi sapa wae selaku masih termasuk salah satu di antara umat Kanjeng Nabi dengan pernah mengucapkan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, sak bejat-bejate akhlake, sak bejat-bejate perilaku tetap bakal ditarik ning Kanjeng Nabi. Dilebokke ana ning jerone swarga.